sembayang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakninah luwe sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayakti ngedoke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe yo sembrono iku perintah agama elingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kapengin besok munggah suwarga. Sembayang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakninah luwe sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayakti ngedoke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe yo sembrono iku perintah agama elingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kapengin besok munggah suwarga.